Tenanan, tenanan. Tenanan, tenanan. Tenanan, Mas. Tenanan. Samping, samping ya, masuk samping. Wih, kembarannya Gus Iqdam bener. Ayo langsung kita ini apa namanya, telepon ya. Telepon dia langsung. Bentar, tak teleponin. Kita lihat dia bener-bener kayak Gus Iqdam atau tidak ya kan. Ayo kita telepon langsung orangnya. Mana ini? Mas Reza. Ini kan akunnya. Coba kita telepon, diangkat nggak ya? Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebentar, sebentar. Gus Iqdam, J. Beda, Mas. Ini kembarannya doang. Oh, kembar. Lah kok saged iso keplek? Salam kenal Mas Dudu. Nggih, salam kenal Mas Reza. Asli pundi, Mas? Aku aslinya Lampung, tapi orang Jawa. Oh, berarti bisa bahasa Jawa. Bisa, tapi bahasa Jawa sing ngopo? Kromone nggak bisa. Berarti sing kasar ngono nggih. Nggih, sing kasar. Lah kok iso Makanya sing bener kasar. Nyoba ngadeg Mas, nyoba ngadeg Mas. Ngadeg piye iki? Ya, nyoba. Lho Ngadeg ngene. Kok iso persis plek pripun lho. Alah ya gak nyongko Mas ya. Ceritane piye Mas wingi? Apa ya ora sadar awakmu ket biyen mirip Gus Iqdam no sadar ora? Sebenarnya tuh udah dibilangin dari lama. Iya. Temen-temen tuh wis ngarani lah, wis ngarani. Za, sampean ini mirip Gus Iqdam loh. Cuman kan aku kan dengan sadar diri ngono lah, aku lho apa kan. Dengan sadar diri, alah sampean ki apa lho Mas, yo beda jauh lah tak ngono kan. Lah, wingi iki kebetulan aku main ke rumahe ke apatone temenku itu. Iya. Sing ngarani aku mirip kuwi kan. Terus ndang nggonen peci kae karo sarung tak fotone. Ngomong ngono. Di foto terus di video, dimasukin ke WA, dibikin story WA. Lah di story WA itu ada temennya yang lain minta videonya. Lah dikirain cuman mau dibuat story WA lagi toh. Ternyata di-post ke Instagram itu tanpa sepengetahuanku. Jadi yang ngepost pertama ke Instagram itu malah bukan temanku atau bukan aku. Malah orang lain. Jadi orang lain. Tapi berkah ya. Tapi malah berkah. Tapi orang lain itu namanya Mas Niko. Mas Niko itu langsung nge-follow aku, ya wes udah langsung diposting sama dia, nge-tag aku, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya, orang-orang tahu. Ya, nek kita alhamdulillah. Kuayal iso. Iya gitu. Aku mau lagi kumpulan karo keluargaku to. Lho kok iki Gus Iqdam blejet iki aku no. Lah gang dulu tak nganu ndelok postingan liyane. Lah kan loro asline sapa awakmu to? Mas Reza iki endi to akune ora duwe, paling iki urung duwe aku. Lah loro nek Instagram terus ana TikTok nah jebul Mas Gilga nge-share ulang kok kono kuwi. Jebret ngono. Wih, iki geden iki ngono. Nah, itu aku belum punya akun TikTok pertama yang apa nge-upload di TikTok itu temenku. Makanya berarti aku belum punya. Kamu belum punya malah. Buatmu kapan ini? Terus setelah temenku ngupload itu ternyata rame toh. Terus disuruh temenku itu tadi, ndang buat toh TikTok Aiza ya. Terus aku buat itu tadi. Oh alah, muga-muga ndang di DM sama Gus Iqdam. Nyoba nganu. Gus Iqdam toh? Iya. Komeno. Aku wonge kan nganu apa jenenge iki? Nggih cara nggih iki nggih anyar toh, nggih anyar. Lah iku engko kowe komeno nek kono cara statuse pas anyar nggih video anyar komeno toh. Lah engko liyane liya-liya kan do nganu kowe karo DM seperti jenenge bukan piye yo. Jenenge nek follower akeh kan ngerti dhewe to awakmu saiki kan followermu nambah to. Dadi sing DM kan ora ngerti, kancamu sing ndi sing ora. Iya, bener. Wah akeh to. Lah ngono ane iki ngenteni pas beja-bejanan lah. Lah kadang pas kewaca kadang ora. Lah kok iso blejet iki? Bapak ibumu piye bapak ibumu? Bapak ibu masih ada? Bapak masih ada. Alhamdulillah. Ada. Di Lampung sekarang. Gimana perasaannya? Ya, pokoknya Di rumah rame Mas, di desa itu jadi trending topik lah istilahnya. Jadi trending topik nggak tahu. Iya, kayak ini Mas jadinya. Kemarin kan ya wis DM Gus Iqdam lah ya, cuman ya belum dibales. Belum dibales ya. Kalau nggak dibales Gus Iqdam itu kan ada banyak staff-staffnya kayak gitu. Itu coba ini satu persatu. Ntar insya Allah minggu ini siapa tahu di ini kan. Ya. Ini statusnya di Jepang ya, apa? Aku magang. Berapa tahun? Berapa tahun? 3 tahun, tahun ini habis. Desember ini pas habis. Ini. Kamu konsisten upload tau, langsung DM Gus Iqdam, ntar kamu dibales Gus Iqdam, langsung kamu ke tempat Gus Iqdam. Ngakak Gus Iqdam. Loh, sampean maknane go kocok Gus, ngocok Gus padha karo kula mboten. Nah, kalau soal itu toh Mas, kemarin kan pas itu kan video ini apa namanya rame kan hari Minggu toh. Ya. Hari Minggu itu rame, Minggu kemarin itu. Lah kan rutinane Gus Iqdam itu kan pasti live di YouTube itu kan malam Selasa toh. Kan yo iki aku nonton. Lah, aku itu nonton. Lah kok terus Gus Iqdam ki nganu ngomong ngene iki. Di Jepang itu ada yang persis kayak saya kembar plek ngono kuwi, langsung aku mak teratap gedeg langsung. Oh, berarti Gus Iqdam udah langsung Gus Iqdam udah lihat ikimu. Udah notice. Iya, udah notice. Cuman belum dibalas. Langsung mak teratap dredeg lah yo langsung brebes nangis aku saat itu. Lah pas toh, entakmu kapan nganumu kontrakmu entakmu kapan? Desember lah. Engko tekan Desember engko nek mulih ke langsung nganu sowan nggone Gus Iqdam toh. Ora dibales lah engko nganu sowan loro alamate mbok piye kok internet to. Seperti engko ketemu pasti, terus nganu. Lah engko menawi dadi time Gus Iqdam lho. Gus Iqdam niki lagi sibuk, sampean sing makili teng nganu mriko. Nah, sekedar mirip. Sampean mlaku lho, aja ngomong ya mlaku ya. Tek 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 senyum ngono karo rondok. Mlakumu kan bungkuk padha ae to ngene to. Lah sopan santen lho. Ntar wong ke bandara nyalimi sampean lho. Dikira Gus tenan lho. Yo, gak nyongko banget coba Mas. Wah, ya kaget terusan. Ya makanya terus Gus Iqdam ngomong seperti itu toh. Ya terus langsung ruame terusan. Aku kaget. Lho kok nge-share iki nge-share apa tak buka toh. Wih, persis iki no. Lah tulisane di Jepang sopo iki Reza iki. Iki sopo persis. Berarti rambutmu biyen panjang mbak potong. Heeh. Kalau dulu emang dari pertama aku datang ke sini nyampe berapa tahun itu nggak pernah potong sama sekali. Nah, terus waktu itu tuh punya nazar, aku kan suka naik gunung loh. Suka naik gunung lah. Aku mau naik ke Gunung Fuji lah. Waktu Natsu Yasumi tahun kemarin itu mau naik Gunung Fuji terus pengen potong rambut di atas gunung. Nah, Natsu Yasumi itu aku kan naik 3 gunung tuh. Naik 3 gunung. Nah, yang gunung ke-1, ke-2 ini cerah. Batinku turun dari situ terus mau naik ke Fuji. Lah kok malah kan kalau Natsu Yasumi itu pasti ada badai itu toh. Lah pas jadwalku mau naik ke Gunung Fuji nih kok badai full. Jadi aku nggak jadi naik. Ya udah jadinya tak potong di bawah. Jadinya yo terus sekarang potong rambut terus. Tadinya nyampe berapa tahun itu gondrong nggak pernah aku potong. Mantep. Aku itu pernah naik Gunung Fuji sekali kapok aku. Dan aku dulu di Gifu kan, naik kereta nyampe situ Fuji kan, nyampe bawah udah dikasih berita di atas itu hujan deras. Tapi di bawah baru gerimis ya kan. Wah dulu itu ini apa namanya beli sepatu kayak gitu peralatan orang aku nggak pernah naik ini kan. Nggak pernah naik gunung kan yang teman-teman itu pakai apa itu sepatu yang anti air gitu loh. Aku pakai sepatu kerja aku. Orang nggak pernah naik gunung ya kan. Pakai sepatu kerja. Nyampe tengah-tengah itu udah kedinginan itu. Namanya nggak pernah naik gunung sama sekali loh. Kedinginan sampai minta ampun. Terus kan ada 2 hotel atau 1 hotel itu. Itu pun penuh. Ngiup di depannya pun nggak boleh itu. Berisik katanya, terus jalan terus sampai atas. Wah, kirain udah mau mati aku mau. Orang dari bawah sampai atas kehujanan loh. Berangkat jam berapa aku? Jam 8 jam 7. Jam 7 sore itu aku start, jam 4 pagi aku baru sampai atas Fuji itu. Ntar lah Natsu lah naik, kamu naik lagi. Insya Allah. Di sana teriak. Aku mirip yo Gus. Sampean ini nanti nonton timnas nggak di Osaka? Lah aku kemarin kan mau beli tiket waktu pembukaan itu kan udah ada KBRI itu apa namanya tiket dibuka ini, aku mau beli lah. Aku mau beli itu besok itu aku mau beli kan pembukaan besok. Lah hari ini aku libur kerja, aku ke rumah sakit periksain ambeien ku. Aku kan ini apa namanya ketua ambeien internasional. Jadi ambeien-ku itu udah parah kan. Lah besok ini tanggal 26 dioperasi. Lah jadi habis operasi itu 2 minggu 20 hari nggak boleh naik pesawat atau berpergian jauh boleh, kalau naik mobil gitu boleh, tapi naik pesawat nggak boleh. Lah dari situ wah pusing aku, langsung konsultasi ke bini kan, ini nonton nggak. Lah untuk kesehatan jangan dululah ntar. Jangan dulu. Ini. Kamu nonton? Iyalah. Insya Allah nonton. Oh, mantap. Ntar kamu di situ pasti disorot. Set Gus Idam juga nonton bola. Rame. Apa yang gue sarungnya ya? Iya. Kamu yuk. Intinya kamu mau belanja mau apa pokoknya gini terus. Loh, sampean tuh aslinya mana, Mas? Aku asli Pati. Lahir di Pati ya. Jepangnya di Miyazaki. Oh, di Miyazaki sekarang. Sekarang di Miyazaki udah 5 tahun di Miyazaki ini. Kamu di mana Mas tadi, Mas? Fukushima. Fukushima itu daerah dhuwur. Dhuwur. Di bawah Sendai, di atasnya Tochigi. Di atasnya Tochigi. Di bawahnya Sendai. Fukushima. Tempat nuklir itu loh. Tempat nuklir. Oh. Bukan Hiroshima ya, bukan Hiroshima Nagasaki, bukan, kan ada pabrik nuklir toh. Tokyo sebelahnya Tokyo. Tokyo atas lagi. Tokyo atasnya kan Saitama. Iya, atas lagi. Atas berarti lagi kan Gunma. Iya. Atasnya lagi kan Tochigi. Iya. Nah, di atasnya Tochigi. Berarti Ibaraki masih ke sana lagi ya? Ibaraki ngambil ke kiri ke atas lagi. Berarti di ini Montegi. Nah, Montegi kan ke kanan ya? Montegi Tochigi ya? Benar. Montegi kan di Tochigi itu masih di atasnya lagi. Jauh amat. Aku dulu juga di Ibaraki 1,5 tahunan aku dulu itu. Pindah-pindah berarti sampean ya? Iya, apa namanya? Namanya hidup di negara orang ya. Kalau pas sengsara ya pindah-pindah ke sana ke sini. Kok iso mirip piye lho. Berarti awakmu ini di desa wis nganu trending topik berarti nomor 1 wis. Di desa wis trending topik pisan. Kalau ibuku lewat ngono, lewat depan rumah orang ngono, weh ibuke Gus Idam wis ngonokne lho. Iki Gus Idam ngek iki ngono kepethuk tenan. Muga Gus Idam niki ndelok Gus, didelok muga-muga Gus. Nek Gus Idam mboten ndelok Mas Deni, Mas Den, serno Gus Idam Mas Den. Nganu lah saged menawi Mas, kula wonten rencang sing nate teng mriku, sing apa pernah teng mriku kaya Mas Agus Kota, terus nganu sing sakniki napa Kotek niku Mas Febri lah lagi mriko paling kenal. Mungkin jajal tak tangklet ya. Aku ora nganu, aku gak komunikasi. Ya, nanti kan pulang Desember itu pasti aku sowan ke sana pasti. Wes pokoknya nggo sarung batik sing kowe viral kuwi to, peci ngene. Iya. Karo nuntut sepeda, rokoknya dolan semua. Tak klarifikasi. Sebenarnya aku gak ngerokok. Mula. Sebenarnya aku gak ngerokok. Cuman itu aku kan aslinya gak pede wi mau to, Mas. Gak pede, cuman ki kanca-kanca ki dioyak kanca-kanca lho, ayo lho Zang, gawe konten terus. Ndang kae jajal ae, sumet wae, rokoke disumet tok ae, Ndang. Ya wis tak turuti. Aku aslinya gak ngerokok padahal. Berarti gue ngonten iku mau ya? Gue ngonten tok. Ngapunten Gus. Ora apa-apa kan nganu, berkarya. Wong berbuat baik kok. Enggak meniru jelek, meniru bagusnya. Paling Gus Iqdam lah di apa namanya kehidupannya baru ini lihat bener-bener mirip. Berarti besok nek mula tumpakanmu nganu Mas, Ninja Mas. Iya, kudune tuku Ninja. Kudune tuku Ninja. Ini mulai desa no wis nganu apa rebananan di apa to ngoke awak. Disambut. Yo gak nyongko ya kan Mas. Iya. Aku yo ora nyongko biyen rezeki ora ana sing nyongko Mas nganu iki. Viral orane iki. Iya, bener. Sing penting ya konsisten, nganu semangat. Sedih lu, paling sedih lu. Apa iki? Kowe kan lagi Minggu, Senin, Selasa to, Rebo. Iki Rebo ya? Lagi Rebo. Lagi patang dina awakmu viral to. Berarti sekitar 2 minggu no wis 3 minggu 2 minggu no 100.000 follower. Cara videomu wong kan kowe upload video to, wong ngerti sing videomu asli lho. Akune iki asli ya wong langsung di-follow iku. Kadang ya sedina ngene 100.000 follower ya iso. Kadang sedina ya 1.000 follower ya iso. Ngonoan iki tergantung apa iki mau. Wong iki menemukan kayak videomu rane. Muga-muga engko tak share. Wes ngono kan. Wes langsung dadi nganu awakmu. Amin wes. Bintang utama. Oleh si Mas. Iki sampean gak sama live iki? Mboten live. Nek live beda melih. Aku jarang live kok nganu. Jarang niki kan biasanya biyen kan aku live iki apa gak ono wektune. Terus saiki lah YouTube kadang niku nek jam 12 awan ngasih jam 1 niku. Kadang-kadang sih terus. Urung nge-follow TikTok-e sampean tak follow-ne sik. Oke, siap. Engko tak follow back. Awakmu nganu wae. Apa nggawe FB to? FB? Iya. Iku ya untuk duit akeh kuwi. FB Pro kuwi to? Iya, untuk duit akeh kuwi. Kowe iki dina kowe nggawe yo. Kowe nek ora iki nggawe, akun palsumu akeh engko. Iya, ning Facebook ya wis viral akeh kok, Mas. Lah makane awakmu nggawe akun asli wekmu FB to. Setidake terus apa jenenge TikTok kan wis duwe, terus IG wis duwe. Engko GO YouTube barang awakmu. Tapi ngono. Apa jenenge awakmu kan nggih YouTube to. Momen-momen iki Mas sing nganu Mas. Kudune awakmu iki tenanan orane fokusnya kok kene iki. Lah awakmu kan nggih YouTube, nek awakmu ora ono wektu nggih vlog video dodo to. Kan awakmu ngupload nek TikTok, nek Instagram video sing pendek-pendek kuwi. Lah kuwi upload nek short YouTube. Gak popo kok. Aja duwike penting follower. Akun kabeh kowe duwe nek medsos kabeh lho to. Engko nek kok kono awake dhewe kapan redup orane kan ora reti to. Munggah medune kok ngene kuwi penting konsisten terus no. Tapi iki start awal sing pola apik kok dino iki kowe nggih kabeh fokus sik. Ngono iki apik yo. Aku biyen nganu Mas, kaya apa jenenge? Padha wae pas viral biyen iki autodidak no, gak mudeng aku. Ora ana sing ngandani, ora ana sing ngopo. Cara aku biyen pas viral-virale aku live PKP-kanan paling untuk duit akeh aku. Aku ora mudeng to. Mek gur live dikeki mawar wong yo seneng ngono. Ora reti nek jebule gift mawar iku mek sak yen nek gift nganu gedhe ini ora mudeng aku biyen. Sak gelem dhewe. 0 aku nek TikTok kuwi Mas, gak mudeng aku. Pas pertama TikTok kuwi terus arep yo maune dhisik kan terus duwe to dhisik kae, terus tak hapus. Terus lali carane, terus arep ngupload kuwi meneh kan wis beda to. Aku takon koncoku kuwi, iki piye carane aku lali. Saking gak ruhe TikTok kuwi. Lah awakmu kan videone viral kan 1 2 3 4 5. Lah engko angger dino kan kowe gawek terus toh. Semakin kowe ngupload akeh, semakin kowe followermu cepet. Jajal wae engko. Siap, insyaallah tak konsisten. Nggih, Gus. Ora ngono to. Matur suwun nggih, Gus. Matur sembah suwun. Nggih, siap. Nggih, matur suwun pokoke. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Engko pokoke SMS-an lah. Siap. Nggih. Itu tadi TikTok sama IG-nya sampean udah tak follow. Nggih, tak follow back. Nek IG-ne mau tak follow back kok. Udah. Ya, TikTok-e tak follow back. Nggih, makasih banyak. Kenal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.